mapan ing pesanggrahan Swelogiri. Ingkang kinarya pesanggraning Sang Rama Rega miwah Wadya Wanara. Sinten to pangrasaning Wadya Wanara? Guwa Kiskendha. Nenggih menika jeluk Sang Prabu Sugriwa. Samono Pepak Sinaraja kang nedheng ngadhep mring Rama Regawa. Nenggih Radyan Lesmana. Satriya Parangkuntara Gunawan Wibisana miwah Sang Rama Ndayapati wauta kang samya seba tan mantun narbuka wicara mangkono pangendikaning Sang Raguputra. Yayi Gunawan Wibisana lan jeneng sira Yayi Narapati Sugriwa. Yektine nata ngalengka Prabu Rahwana wis ora kena tinambak sarana hambek rahayu Yayi. Sinuwun. Senadyan Koko Prabu Rahwana menika taksih kadang werda kula piyambak. Nanging kepara langkung ageng pangeman kula dumateng kanjiwaning negari ngangka. Langkung-langkung para kawula ngalengka badhe tansah gesang kaniyaya menawi Koko Prabu Dasamuka saya ndadra lekasipun. Leres sinuwun. Prabu Dasamuka anggenipun ngumbarang para mereka menika sampun kepaung kliwat wates. Yayi, sejatine ingsun ora nedya nuwuhake bebanten para kawulan Punggawa Praja Ngalengka. Ingkang sayektine ora mangerteni marang pundraning perkara Nyai. Sinuwun. Kula kinten bab menika mboten saged dipun selaki kula ingkang sowan sinuwun. Samar pamuring sukma sinungmaya winahya ing asepi Kampi Jaya Wanggada ana parigawe apa jeneng sira lumo arep sumengko pengawak braja. Sinuwun ngaturaken ketiwasan bilih ing pabaratan wonten satriyaksa gengaluhur manjeng yuda sari manjer bandira seta anguwuh-uwuh badhe pinanggih paduka Siun Rama Wijaya kagiatri sang kapirangu renanggul kinempit-kempit dosangretnaning bawana Sinuwun kula suwun paduka ampun ngantos nilaraken kaprayitnan senajan to wonten yaksa mawi manjer bandira seta panginten kula menika namung kinarya pawadan mamrih lenganipun Wadya Wanara Swelogiri mila cekap kula piyambak ing badhe renggal mengsak sinuwun. Duh sinuwun nitik saking aturipun Kampi Jaya Wanggada cetha menawi ingkang mapan wonten pabaratan menika Kakang Mas Kumbakarna kadang ira darbe sedya apa Yayi dene manjing payudan lan manjer bandira seta. Sinuwun panginten kula Kakang Mas Kumbakarna mboten badhe mbibiti Bandayuda mbok malih menika Sang Pratandha badhe pirembagan sarana bedamen.
Lamun mangkono Yai, enggal padha ditungka tindake Narapati Sugriwa. Aja nganti tuna dungkap pandakwane marang Raden Kumbakarna Yai. Leteking jagat gandai bu panak semaning jajalanat. Sapa? Aku Kumbakarna balik sapa jejulira Sang Prabu. Tetindhing Madya Guwa Kiskendha Narapati Sugriwa warangku. Nggonmu manjer gendera putih. Mungkin Arya Pawadan. Nggonmu bakal tumindak culika. Buktine akeh para manara kang nemahe pati yen kenundak iman baliya. Ora pati-pati bali yen durung pinanggiya kelawan Prabu Rama Reka. Aku sing ora ngilani. Sapa buta ngalengko kebak karti sampeko. Kowe mesti bakal males hukum patine anakmu Aswani Kumbalan Kumbaswani. Babar pisan aku ora darepi Candala Kati. Aku ora percaya. Sisip sembirke bakal nyidra sugeng Sulung Prabu Rama. Ora digo balik lakon rampung nyawamu. Hei! Hei! Ho! Hei! Ho! Yo! Hei! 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 Ho! Pinicing!
Narapati Sugriwa dening Sang Kumbakarna nganti tan bisa njaloswa. Kocap Risang Kumbakarna dupemut para maning sedya datan nedya nggelar bandayuda mung kejawi pinanggya kelawan Prabu Rama Wijaya. Sakala dadi sudha saya sudha pamitinge. Mulat rinaos kendho pamiting Sang Kumbakarna ya ngetok karosan nenggih Narapati Sugriwa. Sukun jejak dada asta ngrawus pasuryan jala Sang Kumbakarna sara-sara kebledhek sewu ngampar bareng. Hei! Hei! Oh, hei! Oh! Hei! Oh. Aranten Kumbakarna Diagung Samudra pangaksama kaluputane Yai Narapati Sugriwa lan randhat laku ning Prabu Rama nggone amambengi satemah gawe tatu ning Raden Kumbakarna. Iya ora dadi apa. Sauger Kumbakarna wis pinanggih kelawan Prabu Rama. Ana wigati apa Raden? Keparo ngambabari marang Rama Wijaya. Sang Prabu waleh-waleh apa praptaku mrene iki dadi sulih Kakang Dasamuka ingkang kepengin ngundurake rekyan Dewi Sinta marang Sang Prabu Rama. Lan Kakang Dasamuka wis gelem ngaku luput. Mula Sang Prabu ndak suwun kanthi banget Paduka Sawadya Wanara aja kedlarung gawe rusak ing negara Ngalengka Diraja. Raden jeneng ingsun minta pangaksama karon ora bisa minangkani pamundhatira. Apa sababe Sindhiwun? Kamangka Kakang Prabu Dasamuka nedya ngundurake rekyan Dewi Sinta marang Paduka. Luwih-luwih kersa ngakoni sakaing kaluputan lan wis prasapa mareni tumindake. Ndak aturi pirsa Raden, lamun lekasing Prabu Rama regawa marang negara Ngalengka ora ngemongake njaluk bali rekyan Sinta garwaning ingsun. Lan maneh kaluputaning kadang ora ngemongake marang Rama Wijaya. Yen mangkono Prabu Rama Wijaya ora kersa paring pangaksama lan ngajab dumadining perang gegempuran iki. Raden, perang iki mung kinarya sarana njejegake adil. Kinarya mung kasiwantak angkara murkaning nata yaksa Rahwana Raja. Nanging Sang Prabu, apa ora ana marga liya kanggo nyingkiri dumadining perang iki? Raden, perang iki bisa enggal dirampungi lamun Prabu Dasamuka kersa ngadoni yuda lan wis tumeking sirna. Kanthi mangkono negara Ngalengka ora kedlarung dadi ajanging peperangan lan ndak ajab bawana bakal bali tentrem kaya wingi uni Raden.